ketupat. Timbang wajahane diwasi kokono sangat luar biasa sekali. Jadi tidak pandang bulu itu dari desa yang lain atau dari kabupaten yang lain, semuanya ditampung untuk sarapan gratis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Aziz Vlog Rono Vlog Rene. Oke lho ya, pagi hari ini hari Senin ya, pagi sekali. Ini aku berada di balai desa Kedung Sari, di Kedung Sari Temayang. Nah ini isu-isu ini aku arep iku lho nekani acara iku lho ikan nang perangkat desa itu Kedung Sari ini mengadakan acara makan gratis ketupat lontong di wilayah Kedung Sari. Nah, ini posisi nang sini beli desa Kedung Sari. Ini makan ketupat gratis dan lontong untuk umum. Nah, ini beli desa ini. Beli desa ini mewah. Nah, ini persiapan pagi ini tak sesuai lah. Persiapannya ini wes persiapan lontong dan lain-lain. Loh, sak mobil loh. Lontong kupat sak mobil. Iki kebetulan panitiane iki salah satunya konco. Nah, iki mau berangkat menuju lokasi makan gratis sama ketupat untuk umum. Gimana keseruan mereka untuk membagikan ketupat gratis sama lontong gratis, pokoknya makan gratis di wilayah Kedung Sari Temayang. Ya apa keseruannya? Mari kita lihat. Oke, langsung kita tinggalkan. Iki lur, oh wes sak mobil. siap Iki panitiane Mas Jatmiko. Iki pirang atus iki? 800 ketupat 800 ketupat. lontongnya 250 Lontongnya 250. cakep 1050 konsumsi. Oke, siap meluncur lokasi. Ini jadi kupat ya. Kupat ya. sajen bagian Ayo sajen pawon yo yo. Sajen pawon lho. Oke lho dia wis mulai pagi. Nah, sebentar lagi aku akan ke lokasi. Di lokasi ini sebelah Lore Beli Pisau. Jangan cukup mau yuk. Nah, di itu kayak konsumsi ini pakai mobil mau seperti ketupat, lontong dan lain-lain. Nah, ini ya kita meluncur di lokasi dulu situasi ini kayak apa. Ya sih kok dulu keseruan dari berburu, keseruan dari mereka. Yes, kita tunggu ya. Ini masih berdiseru waktu mewah. Sebelum sana tapi ngopi dulu. Nah, balik di sana lemah toh. Iki balik di sana.
Wah, asli kayu jati. Mantap gue. Persiapan lur ki. Makan-makan gratis. Ketupat dan lontong. Oke, kita meluncur ke lokasi mari ngene. Iki persiapannya wis sak mobil. Meluncur. Oke lur, sudah sampai di lokasi iki. Jadi posisinya pinggir jalan raya ini. Kalau dari sana dari Nganjuk, sana Temayang lur, Temayang Jonegoro. Ini persiapannya kupat gratis, makan gratis. Gitu. Kita tunggu. Gini konsumsinya lur. Gimana kemarin ada guys setas teko konsumnya. Mas Jatmiko. Oke, bolo. Siap. Ready. Jangan wis teko. Nah, Jangan lur. jangan ini teko bolo. Ini persiapan jangan dek Mas. Tak tekli. Oke. Oh, kita telur apa wis enak lho. Wow, anak aku ada guys. Inilah. Nah, iki persiapane lur ya. Iki dadi apa kupate wis disiapno nang dhuwur kene. Derek-derek kok kupate. Siap karek ready. Sungguh-sungguh lur. Ini kono. Nah, itu. Iki kan. Iki persiapan lur, rono campur sari ini juga. Iki wis padha persiapan sarapan lur. Ini persiapan wis padha makan-makan lur. Diawali dengan hansip. Oh, foto sarapan ketupat gratis untuk wilayah Temayang. Sing pengen ketupat gratis merapat nang Temayang. Iki aku ngenteni ya lho. Jadi ketupat itu sekitar 800-an kurang lebih, sama lontong juga ada. Tadi undangannya tepatnya jam 7 dan sampai selesai. Sarapan. Semuanya teko pakai sarapan. Sekali lagi bapak-bapak Hansip dan ibu-ibu. Bapak Hansip dan Ibu Hansip sekaligus memberi Kedua, nanti kalau sudah siap dipersilakan untuk mengambil langsung. lalu lalang lintas di sarapan, melewati rest area. Monggo kula aturi pinarak. Makan ketupat Terong-terong gedene kebandul Ketupat. berbengkokan. Ya, nggih monggo ingkang ratusan ageng kula aturi mlebet kemawon pun sungkan-sungkan nggih. Oke, mulai teko lho. Sampun cemawis mengke kangge panjenengan sedaya. Lan ugi santap sarapan pagi bersama campur sari muda sekar sari kencana laras. Nggih. Ibu-ibu monggo langsung pinarak kemawon. Suku pinarak nggih Ibu Dwi saha Ibu Suci. Iku Mbak, ya anak-anak kecil disilakan diambilkan atau suruh mengambil sendiri. Bocil-bocil yo Rawuh Mas Eto. sarapan pagi gratis full. Kantos pinarak dicara mangke. Yuk, mulai. Iki yo lho. Iki pengen cakene ae. Sesarengan kalih kadang-kadang kula saking muda sekar sari kecelaras ingkang ayu jejibahan ing enjang punika kawula sembah nggih menika labdrak Seragam mangko pambuka. ndi iki? Iki
Iki suasanane yo, sarapan gratis, ketupat gratis, lontong gratis. Kanggo semuanya. Sing melintas yang mampir monggo merapat. Monggo Bapak Ibu ingkang melintas jalan di rest area Kulaturi Pinara. Kameramene yo sarapan. Monggo Bapak Ibu pengguna jalan Kulaturi Pinara. Makan gratis Pinara monggo. Iki lho iki Bapak pemudi. Ibu Kulaturi sarapan kunin. Mangke badhe sarapan lagi melampah malih. Ah, iki kaya pemudik lho. Sarapan gratis di wilayah Temayang Lur. Gratis, tidak dipungut biaya. Ini pemudik kayaknya Lur. Pemudik harus balik. Mas Yeni sampun di lokasi, monggo di siarne dari beriku. Kayak pemudik dari mana nggak tahu. Kilur ya, sing durung merapat yang Mayang. Hidup hari. Macet mikro. Bagian punika kula badhe tangklet nggih salah setunggaling niki tamu ketinggalan saking tebih iki. Dalemipun putih Mas? Wah Nganjuk alhamdulillah ya. Nganjuk sampun rawuh datang mriki nandharaken nggih sarapan pagi, sarapan ketupat gratis. Niki tujuanipun badhe wangsul napa badhe ngaler? Oh datang ke Nganjuk, nggih mugi-mugi kemawon nggih saking keluarga Sekarsari Ketularas nggih saged ndongaken dhumateng panjenengan mangke ngantos dumugi Nganjuk slamet boten wonten alangan sunggal punapa. Amin. Mas ini saya pundi? Sami saya Nganjuk nggih. Iki saking kawula saha keluarga besar saking ibu-ibu saking kanca-kanca Sekarsari nggih mugi-mugi panjenengan saged slamet dumugi Nganjuk nggih atos-atos wonten perjalanan nggih saniki banyak petiku tenggene radiosan kadang-kadang ditebrik disuwun motore nggih saking Blitar wah tebih banget badhe oh dateng Pati tasih tebih monggo dituwuhi mawon monggo nggih. Nggih matur nuwun rawuhipun wonten rest area punika. Nggih mugi-mugi slamet ngantos mugi tujuan ingkang badhe kalsanan. Pirawuh kakung Sumawana Putri usah bayar. Mugi-mugi mangke pinaringan rezeki ingkang kathah saking Gusti Kang Maha Kawasa.
bersama Sekarsari ya Kecelararas, monggo kita sesama Ngundang ya gratis. Semonggo. Makan gratis kok lur. Nenggone Temayang. Ini acaranya ki pertama kok ya lur. Dalamnya pundi jenengan Mbak? Kula asli Kedung Sari. Kedung Sari. Dados waranggonane Sekarsari Mbak. Pemuda. Wah iki suarane jan menjanjikan. Sopo sing duwe sumber besok iki? Bapak Ibu. Wah Bapak Ibu. Nggih. Nggih. Monggo dipun lanjut. Nggih. Lanjut ya. Sekar bisa Para pemudi lho. Tari Kencana Laras ingkang sampun mati wonten panjenengan sami. Mbak niki monggo ingkang badhe nyembang lagu. Ayo Mbak, mosok lali Mbak. Ora iso gending didangdute. Nggih Pak Seto nggih. Didangdute saged. Nah, ayo. Ora sak munggah kok kene gak apa-apa. Timbang wajahane diwasi kokono, gak kowe ra diwasi kokono. Ayo. Dangdute ora ditutuk blas jare. Ayo. Kerinduan. Ditutupi. Ya sugeng rawuh dumateng mas-mase niki kula badhe. Salahmu sendiri. Lah terus salah sapa? Karena salahmu sendiri. Jenenge awakmu ya. Awakmu ya nih. Waduh, Tuban tumuju Trenggalek ya. Tebih sangat ya alhamdulillah ya. Mangke kok menawi kersane lontong wonten, ketupat wonten, tanduk malih oke. Alhamdulillah ya. Sampun rawuh datang ke area Kedung Sari mriki. Sekali lagi ya kepada bapak-bapak, ibu-ibu yang sudah hadir, yang sudah masuk di area Desa Kedung Sari ini untuk menikmati hidangan ya. Monggo mulai dari Minara. Langsung masuk, nggak apa-apa. Langsung masuk. Silakan. Binasti. Niramu kapatut. Sugeng rawuh dewada Sesukanya yang mau lontong mau Juwonten sasono hidangan ingkang badhe ngersakne lontong monggo, ingkang badhe ngersakne ketupat monggo. Rombongan salep lho. Bapak Ibu ingkang tansah kula bekteni sedaya kemawon ingkang nembe rawuh nggih wonten res area punika adicara menika dipun sipuyung dening pemerintahan Desa Kedung Sari bersama kru Desa Kedung Sari nggih wonten Karang Taruna, wonten Ibu PKK lan sedaya kemawon lan mangke badhe dipun hibur ingkang sampun lumampah nggih saking Muda Sekarsari Kencana Laras ingkang dipun pimpin dening panjenenganipun Bapak Muhammad Alamudi. Pinawuh kanggo Semapura Putri Kencana Laras. Iki penyanyine sing situk meri aku gak ditakoni jare. Oh bintang tamu alhamdulillah saking pundi Mbak? Saking Tuban. Nah, alhamdulillah menika wonten bintang tamu saking Tuban ingkang badhe handharaken angregaken swasana Bojonegoro. Oh Bojonegoro mugi-mugi setunggal niki Mbak
tasih ya saking Laladan Kedung Sari. Niki gondange duit. Mboten afdol niki terus Bapak Ibu ingkang sampun rawuh saking artis-artisipun Sekarsari Muda Sekarsari Kencana Laras nggih niki terus ibu-ibu bapake Mas MC nyanyi konsen kon jumeneng kon ngabden iki penjaluke tamu malih ingkang nembe mandhap nggih saking neraka dirangkai kalih hari raya ketupat ing enjang punika. Monggo dipun sekacakne mbok menawi mangke tanduk malih monggo pun sungkan-sungkan nggih jauh Bojonegoro. Mas MC kula nyuwun request lagu niki didangne panjenengan. Pirawuh kakung Sumawara Putri kalajengaken inggih menika saking keluarga besar seni kerawitan campur sari Sekarsari Kencana Laras ingkang sanggup menghibur panjenengan ngantos purnaning adicara ing dinten punika. Iki saking tebih-tebih alhamdulillah. Monggo Bapak ajeng mriki monggo. Mriki wonten mejane sekeca dedaharan kalih mirsani nggih keluarga besar saking adik-adik kita nggih menika saking Muda Sekarsari Kencana Laras ingkang sampun semadya wonten rest area punika. Monggo kula aturaken dumateng keluarga agung Muda Sekarsari Kencana Laras. Oke. Monggo pinaran ajeng enten mejane monggo mriki saged sumangga. Monggo Mbah Yut pinaran Mbah Dok. Matur nuwun nggih menika saking adik. Manggal. Kula
badhe nyuwun pesan kesan saking panjenengan terus pundi panjenengan rawuh datang mriki. Kondisinya desa mana? Desa Kidung Sari ini sangat luar biasa sekali. Jadi tidak pandang bulu itu dari desa yang lain atau dari kabupaten yang lain, semuanya ditampung untuk sarapan gratis. Yang jelas mungkin saya ketemu hanya baru sekali ini bahwa desa bisa menyelenggarakan sarapan gratis pas hari baik, hari ketupatan, sehingga alhamdulillah mudah-mudahan semua pelaksanaan dari mulai awal sampai akhir mudah-mudahan barokah dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terima kasih. Ya, terima kasih tepuk tangan. Jadi saking Nganjuk ya badhe tindak datang Bojonegoro Pak nggih. Datang Bojonegoro, kita doakan bersama mugi-mugi Bapak serombongan yang hadir di sini menempuh perjalanan dan cukup jauh mendapatkan keselamatan. Amin, amin ya robbal alamin. Dan itu juga Bapak Ibu ingkang badhe wonten kamar kecil kalau sumanggaken iki Muda Sekarsari Kencana Laras niki nggih produk saking pimpinan saking Bapak Lurah Piyambak, Bapak Alamudi nggih niki rest area menika nyuwun donga kalih panjenengan mugi-mugi enggal-enggal dados Bapak nggih dados saged mangke dapat istirahat datang mriki panggenan. Lan ugi buat Bojonegoro nggih kula sak rombongan pemerintah Desa Kidung Sari namung saged ndongaaken nggih mugi-mugi saged selamat boten wonten alangan sundal menapa wonten ing ratusan ngantos dumugi wonten tujuan. Sugeng siang sugeng tindak matur nuwun. Wah, cantik iki jane pantes dadi artis yen tadi kon nyumbang lagu. Jadi Krawitan campur sari Muda Sekarsari Kencana Laras. Monggo sesarengan dipun laras sesarengan. Sumangga. Sebuah lagu atau gending antoping nanti sudah dikumandangkan. Untuk selanjutnya, monggo Bapak Ibu yang request lagu disilakan. Ajeng wonten mejanipun sketsa nggih. Bapak Ibu ingkang nembe rawuh. Saking pundi niki, Pak? Saking pundi? Loyong. Loyong. Monggo dhewe mah. Saking Loyong. Kabeh kok datahe tanggane. Biasanya wong Loyong itu nyanyi ya. Alhamdulillah niki saking Luyu Nganjuk Utara. Nggih. Saking Nganjuk Luyu Utara. Nah niki pojokan perbatasan Soko Kemayan. Waduh, niki yang meten pedugi mriki mbok menawi mangke badhe dahar nggih ingkang badhe ngersane nyumbangne lagu-lagu campur sari niki dipun hibur kalih adik-adik inggih menika Muda Sekarsari Kencana Laras menika pimpinanipun saking Bapak Lurah Piyambak terus menika Bapak Alamudi ingkang mimpin. Mbok menawi Bapak Ibu mluyu kalih mriki nggih celak mawon ingkang panjenengan ngersane badhe ndugene campur sari saged ya langsung datang Bapak Lurah saged langsung ke balai desa nggih saged murah mboten ngantos adol wedhus tunggal. Nggih niki nggih napa
menapa uri-uri budaya Jawi ingkang sampun mlaku res arep menika saged dados ingkang sae pertokoanipun lengkap, rukunipun lengkap, benjing tangajeng panjenengan lewat mriki mestine sampun pangkling nggih. Niki kula badhe tanglet sesepuh nggih. Niki lurahipun Bapak Alamuti lan ugi saged ndamel kesenian campur sari menika produk saking Bapak Alamuti terus Pak Lurah piyambak ingkang kula nyuwun pesan-pesan panjenengan Pak sumangga. Alhamdulillah. Matur suwun. Tasik. Amin. Nggih, mugi-mugi nggih laris damel sedayanipun. Nggih, saking kula ngucapaken matur sembah nuwun sampun saged mampir teng mriki. Nggih, matur suwun nggih. Iya Mas. Besok-besok kalau lintas monggo pinarak malih. Nggih. Niki garwane napa Adik? Adik. Berarti derene kah? Dari jenengan. Sampun, kok pernah bijit nikah nanggap Mas nggih. Kok lembeng mentok. Nggih, mboten apa-apa niki namung guyon. Nggih matur nuwun nek didugekne nggih mboten masalah. Nggih. Ibu saking Mudo Sekarsari Kencana Laras menika ping sarombongan saged ndongakne panjenengan sarombongan mugi-mugi saged selamat ngantos tujuanipun. Amin. Kok menawi tanduk malih tindak. Nggih. Oh nggih. Bapak Ibu. Matur sembah nuwun Bapak. Benjang hari raya depan monggo pelaturi pinarak malih. Sajane Mas Seto niki bintang tamune sajane ya di tangane. Tak wasi-wasi Yang rambatan aduh. Bapak Ibu pengguna jalan silakan masuk rest area nggih. Dumateng Gratis. Bapak Ibu ingkang Sedaya nggih mohon monggo. nggih. Prambatan ini lho apa niki? Apa ini di? Aduh. Sedaya Iya. langsung wonten. Ngene kurang mek nih. Nggih, ingkang sampun sumepak ingkang badhe tanduk malih monggo pun sungkan-sungkan nggih. Niki bebas boten bayar. Monggo pinarak ingkang sekeca nggih. Sambil monggo menawi request lagu atau menyumbangkan lagu. Niki wonten Pak tamu saking Surabaya. Surabaya. Nah, Surabaya. Nah niki Cobi. sing duwe lapangan kapal terbang Sidoarjo. Nggih. Sing duwe Garuda, Citylink, Lion, nah iki teko kene. Nah, melu ngeramekne. Nggih, kegiatan desa, kegiatan yang resmi pada pagi hari ini. Dan ini niki pajak miko, niki para pradonggone nggih di rumah to nggih kita napa dimbu digo munggah. Lah ngono no panjake nek wis gak duweni jat-jat gana mangane. Ngono kudune ngono. Monggo ibu-ibu guru nggih ingkang ngersane napa temriku wonten sedaya hidangan saking ibu-ibu PKK Kedung Sari nggih. Monggo Bapak silakan langsung masuk ke rest area. Bapak pengguna jalan. Mobil langsung Makan gratis, makan gratis, monggo. Makan gratis tidak dipungut biaya. Tidak dipungut biaya, silakan. Silakan. Makan gratis. Besok Monggo. panjenengan nggih bisa menikmati rest area ini, monggo. Kalau sudah jadi. Eka badhe request lagu, badhe nyumbangke lagu ya saking keluarga besar Bu Guru TK sekecamatan Kemayan. Alhamdulillah. SD. Yo nek katinggone ngantuk. Iki campur kiane kok TK, kok SD. Iki sing dhuwur iki kok TK. Aku dipantu sampai kang ketularan. Nggih. Monggo. Ya niki kula badhe tanglet kalih Bapak niki. Bapak saking Nganjuk. Rata-rata Bapak yang hadir di sini pagi sampai jam ini rata-rata dari Nganjuk. Alhamdulillah ada dari Segudo juga ada tadi satu rombongan, Nganjuk Kota juga ada. Pokoknya nanti tadi ya itu dikuasai dari keluarga besar Nganjuk. Alhamdulillah. Dan saya minta Pak ya, minta pesan dan kesannya
niki terus pundi rest area niki terus pelayananipun kados pundi niki kan gratis boten bayar. Dados niki Bapak nggih rest area menika dipun bangun ingkang bangun menika Pemdes. Monggo Dadi Bapak Ibu pemerintahan yang desa. hadir silakan masuk rest area. Padahal saking menika Nyuwun makan gratis. dumateng panjenengan. Monggo Bapak Ibu pengguna jalan disilakan masuk rest area. Sembah matur nuwun. Matur sembah nuwun. Langgam sune ingkang sampun Nggih, sumadyo Bapak. wonten Matur para nuwun. bapak saha Bapak Ibu. Untuk Para Bapak tamu. yang dari arah utara monggo kalau menikmati makan siang gratis monggo disilakan masuk. Oke loh ya itu tadi permulaan makan ke tempat gratis dan nonton gratis di Lebaran di Temayang. Yes itu tadi loh. Aku ya suara kemarin lontong kupat gratis. Ya sampai video ini, sampai jumpa di video-video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.